Ora ini bodol. Gawa bengkel. Langsung kemawon nggih, Pak Di.
jeneng kok aneh. Napa? Tamune Pak Demarto ana saka Kertojayan. Nggih, rawa mengulon mengetan urut 1000 do rawuh rene. Rawuh lha nggih. Mugi-mugi sedaya sami ndonga berkahi hajatipun Pak Martokoso. Amin. Ibu Aisyah nggih. Ajengke Pak Di. Heeh, yo. Ya. Ngono iki mumpung kesempatan piyayake. Heeh. Kula tak klarifikasi Mas Paino. Klarifikasi. Soale ana kabar sing miring. Antarane Darman karo Paino. Kok iso? Kabar kok miring? Oh, nggih. Niki klarifikasi. Ra ana kabar aku wis krungu. Pripun? Nek wektu iki Paino karo Darman selek utawa konflik. Ning wejane ora ana. Ora ana ming pinuju Ngesti Budaya nampa. Aku wis nampa. Yo ora iso nderekke. Kuwi asline. Asline lek ngoten ki mboten, Pak. Nek piyayine iki wis ning panggung ki yo wis suwe asline. Engko sik Pak De. Asline bapak niku kan nggih rada ndongkol kadang. Dilala nek pas Ngesti Budaya niku pentas, kok ya aku nderek Pak De Darman. Lah ya kuwi digenahke. Ora iki Darman karo Paino gesek ora ono. Lah kula matur aduh lha mun nderek Pak De Darman nggih. Ning nyatane iki aku yo sowan rene. Besok tanggal pira meneh Oktober yo melu. Angger selo melu. Angger selo kula nusul Pak De nusul. Nggih, nggih. Karang piyayake engko ndak sing ora demen iki Darman karo Mas Paino. Ora tau bareng. Mas Paino wis pirsa rejeki wae ana sing ngeduk. Alhamdulillah dilalah pokoke diparingi rejeki kabeh, Pak De diparingi rejeki, Pak Paino diparingi rejeki. Campur sari gumbyak ngene iki. Iki pokoke wong hajatan. Anyar kaya ngene. Anyar. Wong hajatan ya. Nek ora nimbali Ngesti Budaya rugi. Rugi. Nek ora nimbali rugi sing rugi Mas Paino maksudnya. Ora kok Ngesti Budaya. Sing rugi ora kok ngerti sing nanggap ora. Sing nanggap bebas. Bebas kagungan duit kok. Kowe ngono. Monggo. Nggih, Binarak. Saking para lenggah menika pamundutan saking mbae sing disunati ngersake lali janjine kalian Gubuk Asmara. Nah, saiki tak ngaturi Mbak